aja dah loh coba yo coba ayo doke piye doke lo pokoke ngaturaken sugeng siang sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaya masa kini tren mas bro, orde baru. Alah, aku kan apa-apa. Alah, ya. Dita bose bose lengguri aja goleki bose. Sing penting berkah samudayane sehat sedayanipun para rawuh sedaya ingkang sampun nggih menika mirsani wonten kalodhangan siang punika lumeber dumateng nggih menika ingkang hamengku gati. Nggih, kula alar saking dayo cahayamu. Saya apa? Payu. Yo.
aku